Iki lak ngomongke wong mancing ya bolo. Wong mancing iki mau iki lak wis diomongke mancing iku kuwi wong lanang iku mau beda karo wong wedok. Lah wong lanang iki lak mancing iki jan paling wangel. Njajal lak wong wedok iki gelem mancing ngono kuwi ta. Iya, ya, lak iwak iki umpamane dhek iki ora kathokan ngono. Bolo. Metu wis melayu nguber. Lah mbah aku iki pun yo heran, wong wedok iki ngandung apa ngono lho. Wong yo rumah saku iki aura-aurane iki koyone iki wis menarik apa piye ngono aku yo ora ngerti kok. Lha opone sing jenenge fishing angler ngono ki? Fishing angler apa sing turune ku sing angler ngono kuwi ta. Wong yo wong kalah yo ansikan karo wong wedok iki. Lho wong wedok iki lho iwak sik ning adonan lak gelem dingenekne ngono lak iwak iki umpamane anu kuwi yo mlayu ngono kuwi kok yo. Lah wong jan wis pokoke ora sebaene lak wong wedok iki bolo. Aku pun yo heran kok. Wong wedok iki duwe kaya sing aurane model iki sing piye yo. Alah pokoke iki dhewe anu ki kaya magnet ngono kae lho, kuwelet ngono kae lho. Dadine kesedot ngono kuwi. Tapi yo mbah ya, hebat pokoke bolo wong wedok iki. Apa meneh kok kon mancing-mancing ngono kuwi. Yo jan paling hebat kuwi bolo.